wayahe bengi, iki wayahe lab ning medsos ya to. Sing iki. Live dhisik ya to Velocity-nan biasane rame. Ku tak gawe stecu ya to, tak seteli cuek kabeh biasa langsung gipe akeh. Dil ngono weh. Jangan sih ben nganu, ben rame sing nonton. Pengikutku wis 5.000. Setel sik ya. Ces. Ini. Stecu yo tak gawe stecu ya to ben do tertarik kok. Wah, tapi kan dites ini rak apa wis. Nah, ini. Nah, sik penontonnya cik sithik kok. Wah. Nah, cik sithik penontonnya. Awakku jebule gedem ya. Tobu cik. Garapane masih kae apike pol. Nah. Aku wis rak geblas. Gur ning omah tok. Sorang sarung. Halo. Yo, Mas Redi, yo. Kileh meneh Mas, aja lali to Mas, digib-gib ngono, karo ditep-tep layar apa ditendang-tendang layar ngene. Nah to, tendang-tendang layare yo, Yo, matur suwun Mas. Naik langsung naik. Iya naik. Dan kok naiki lak apa-apa weh, gajiku opo anu obah iki. Naik. Cawe dok Mas. Iya, ayo iya. Engko pokoke iki engko nek 1000 viewer ya to tak buka siji ya tak buka siji iki tak buka ya to 2000 viewer tak buka loro ya to 3000 sampai 4000 bah buka kabeh lok mulai rame live kuwi sing iki dadi wong ayu nek to Mas Yud gipe to dicap-cap to Mas Redi lho iki Mas Pian bareng ki lho Mas Pian digigip to, Mas Pian biasanya ngigip banter kok. Oh iya kakak ini, ya lagi lab ini baru lab ya. Wah mulai 1000, mulai 500 sih udrung 1000 tetep tak buka siji kene. So, garapannya masih kono apik lho. Ngene. Iya, Ujung katan tok ngene iki Mas kegiatane tapi dipakeh lho. Koncoku yo iki tok lho. Dino. Alah, apa to kae adik-adikku ki lho. Iya Mas, dudu anakku, aku cek gadis lho. Dedekku kok ngene kok. Iki gadis Mas. Loh, adikku. Iya adikku. Digip to Mas ket mon nyawang tok. Lah iki wis mulai 600 ki, engko 1000 kok